Kowe ngono wis ra mempan, saiki sing cilik. Coba nek sing cilik ngono. Kowe sik jeleng apa kluthuk? Kowe sik jeleng apa kluthuk? Aku sing bawa. Kembang wae weton. Guna saya rada Halo kok mboten digenjleng to? Digenjleng. Aku wis siap sih ya. milih sendi. Capitan. Oh, Bude. Ayo gue. Iki jagoku pokoke. Yo, sapi tang. Ya aku kudu minger 180 derajat nek. Madhep rene. Hah? Madhep rene ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok nek ngrusak pakem kula ora wani kula. Aku salah nyeret. Tak kira Elisa. Bah. Wah, Jan. kowe salah. Iki cah Solo. Ayo Cak Solo. Cah Solo dandanane iki Solo ya ta. Solo ngendi? Solo ngendi? Sulawesi. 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 Jenenge sapa? Jenenge sapa? Takon dhewe. Mundur. Sugeng dalu, Bang. Nyuwun sewu. Cek. Cek. Sugeng dalu. Iya. Kowe wis sing takon. Aku Siapa kuatir. ta? Mau kamu apa kamu? Naminipun sinten? Nami. Nggih, nami. Jeneng to? Jeneng, jeneng kok jeneng. Iya. Jenenge Dere sinten? tepang ngaken. Nggih, derek tepangaken. Nami alias jeneng alias Jeneng. asma. As Injih Asma. menika Elisa Alaso. Elisa ora urus alaso. Apa ora urus e? asline saking pundi? Selini Nggih. cek bapakku sekotolito. Bab Wong wedok omongane saru kan. Bapakku sekotolitoli. Wih. saka toli-toli. Ya Mas iki mandek-mandek loh Mas. Cek. Dan Bak- Sulawesi berarti badani Oke, mbokku. saka Sek belu. aku mah Saka- dilambe-lambe saka. iki lho. Aku dilambe-lambe iki malah. Sing goblok iku kowe ya. Ane dadi wong sing pinter. Lambelu. Lambelu ki jeneng daerah. Lambelu niku jeneng daerah. Orang lambe-lambe aku to. Loh Mas dalang aja tahu makanya delok YouTube. Lambelu. HP-nya nggo Bos. nonton Oh, Lambelu ki daerah daerah Sulawesi. Sulawesi. Mor Nggih. wali kono, wis tau durung tekan kono. Alhamdulillah. Dereng. Panjenengan sinten namine? Kula dereng ngertos. Jenengku Bolot. Botol. Sapa Kang? Botol? Botol. Botol apa botol? Botol. Bolot. Apa bot? Nek digosok iso mlebu ning botol. Nek digosok, Mlebu ning botol. mlebu ning. Rumangsamu jin apa? Apa bolot artinya itu? Iki, Gus. Wong paham mulih to? Cari mic gitu loh. Tapi yang lewat ndi ya? Bopong toh. Padumu tengah. Iya. Lewat mriki boten napa-napa sih. Nggih, sing penting nek diliwati. Aja dilumpati loh, enggak boleh tau gamelan. Nyun sewu. Kurang kesithik. Gelamet cek. 2000, 3000, gangsal 1000, 6000, 7000, sok sedoso. Wah. Sing bener ngono kowe. Sedoso. Iki gendong tenan. Salah geret kok. Salah ling geret jengkel aku. Lot. Kowe mau ditakoni apa karo Elisa? Monggo sih. Tak kira Elisa kemo tak seret jebule ala ikhlas. Mulane anggerane mlaku kowe matane aja karo merem. Matane sapa? Ya mripatmu. Selamile ya. Nggih, diulangi. Saking Morowali. Morowali. Solo Tengah. Kos. Sulawesi. Sulawesi Tengah. Nggih. Nggih. Nggih.
Iki acaranya apa Aku tadi? tadi tuh tanya, iki panjenengan Mas Bolo toh? Bolot ki apa? Terus kamu siapa Pak Sopo Pade? Pak D Gandewo. Pak D. Gandewo mentang Gandewo Debio nika. Duduk Gandewo ki gandul gede lan dawa. Gandul gede lan dawa. Sini. Ini Lampu juga ini, harus ya. ditanyain ini. Perlu digenahke iki. Gandewa iki ki ono artine. Ono le. Napa Apa niku kuwi? artine? Lan dawa ki nek biyen ya ta. Gandul gede lan Dawa. Dawa. Sekarang dengan adanya medsos ini kan gampang berkomunikasi. nggih. Dulu cilikane Mas Yusuf Sopo Nyono gitu. Ya, Saiki tambah wis sekarang. wis nganggo HP. Aku mbiyen nganggo kentongan kalau le. Pentongan. Kentongan ki Ah. gede to sarana komunikasi. Oh, alah. Nah, Kuwi to gede dawa kuwi pentongan kuwi. ah. Tak kira sing gandul gede. Nek kentongane kono Nah iya, Mas Yusuf wonten dawuh. niki kula namung nderek dawuhe Mbah Eko. Nggih. Mbah Eko ngaturaken gunging panuwun rawuh sampean siji. Luar biasa dalam seminggu pendopo niki ngadeg Mas. Loh. Wah, Ini luar seminggu biasa. berdiri. Seminggu. Hebat. Istimewa nih. Aku gumun lho. Lo kayak gumun lho Ngadeg niki. kok kuat seminggu lho. Obatnya apa? Orang maksudnya dalam waktu 1 minggu itu bisa berdiri lho. Lah iya ngadeg kok seminggu. Aku rong dino wis lempah lho Le. Mending rong dino aku kadang-kadang gelem kadang ora kok. Nah, ini jadi aku hanya menyampaikan amanah. Betul. bahwa Oke. Matur suwun kepada semua Luar yang biasa. membantu nyengkuyung berdirinya Padepokan Surukubeng. Matur sembah. Suruh Kubeng, Padepokan Suruh Kubeng. Surukubeng. Suruh Kubeng nggih luar biasa Mas Yusuf jenengan pikanto asma saking Cak. Gelar sinten wingi? Dalang Soponyono. Bu, sik Sing anu lho, Canun. jaring Cak Nun Gerendo apa? Ganendra. Oh, gane Gerendo. Kaenendro. Bangko jadi Ki Yusuf. Kaenendro. Soponyono. Yusuf Ansor. Ansor. Yusuf Ansor Ora muni Ganendra kabeh. Khairuddin. Wis saiki ngene ae Le. Kowe tak Nah. golekne susu kirik. Kok susu kirek iki? Sumbangan sukarela kena nggo sangu balik ngono lho. Oh iya. Ya. Tang Beling. mesakne Mbak ini karo Mbak Retno, Hah? aku njaluk papat maju. Oke. Siji, loro, telu, papat maju. Golek sangu. Ya. Oh, ngarep nggih. Nggih, wis tak timbali. Ning Iya. sangu kula to niku Hah? goleke sangu Pun kula. tale kowe Wis pokoke santai mulai wae. sekolah lulus sesuk beres enek Mbak Eko. Amin. Iya. Niki mboten minangkani tadi yang lumbung desa dulu. Nah, nggih lumbung desa ngarep. Sekalian Nangkane kita karo langsung nimbali cuma beliau gelap. piye itu. Anjir. Monggo lumbung desa Lembut desa karo lesung jumengglung. Song cuma karo sunggake. Jumengglung. Monggo Oke. tak derekne ning ngarep nduk yo. Sebule Bekasi ki ya ana sinden ayu. Tenan no, iki kecilik melu Mas Yusuf, Nah. iki kecilik melu aku lho, saiki bareng gede kok ora gelem melu aku. Walah. Benten puran ceritane. Ayo lumbung desa golek sangu nggih mulih nang ndi. Yo, monggo Mas Agus. Pak Agus dua-duanya, Pak Marius Gumono dan satunya Pak Purwomanto. Yang pertama, monggo aturan pinarak lumbung desa ben munggah. Ayo kene. Siji loro telu papat. Pak Agus, Pak Deyatno. Niki dawuh.
Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Nggih. Lesung Jumengglo. Turun dulu nanti Lumbung naik Desa. Nggih. Lumbung Desa. Lumbung Desa. Muni ora? Nggih nika sampun dipinangkani. Nggih. Cik. Iki kayak kena. Sing kae lho. Sing. Mikmu ki jane iso murup ra. Nundo. Sapa nek tak cekel mbok menawa iso luwih seru lho. Aku ki umurku saiki wis 56. Heeh. Kadang empan, kadang ora. Mik sing endi kuwi? Mik lho. Kuwi kadang lho ya kan. Lho iya. Wis ngene iki ketemu ini kadang-kadang empan, Pak. Ki bisa. Heeh. Nek ket Yes. Nek ketemu ngene Mempan. Mempan. ketemu Nek kene. ketemu sing nika. Pojok. Nah, iya. Pojok sini kok, Pak. Sing damel. Pojok kae. Nggih. Alah kae wis ora iso diapa-apane. Cantik lho Bu Wainten. Sapa? Wainten. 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 Golek musuh meneh. Nduk Elisa, Lah, iki mau karawan Pak Sigit, Sigit. juga tokoh dari Gunung Kidul Mbah Mojo. Mbah Mojo. Sik enek ora piye niki mau. Pundi? Iki nggo dunggahne, kuwi ya kerandahe dalange, Nduk. Kuwi. Kerandang itu apa? Kerandang gak ngerti aku nih. Keranda nggak ngerti. Kak. Kalau dipikul begini wong papat kalau keranda. Kuwi keranjang, Itu keranjang. kerandang. Kerandang ki sedulur. Oh sedulur. Belur. Berayat. Iki tak klumpukne wong Gunung Kidul kabeh, Nduk. Iki kata nggih.
Ikatan Gunung Kidul ya, Nduk ya. Kowe Kediri apa Tulungagung, Nduk? Kediri. Kediri, engko Kediri anak PM ku, gede kae Kediri kae. Heeh. Napa to, Pak? Kowe ngerti PM ora? Mboten. Aduh, wis iki repot iki. Cah cilik Lah ora apa to? ngerti. Aku ora ngerti kok. Aku ora ngerti kok. Kowe sampean yo ora ngerti PM. Ora. Aku ya ora. Elisa dolanan wulu. Ya gini ya. Ya, Ya yang pokoknya joget terus ben metu terus. Apa Kamu nih? pengen nggak? Kamu Apa pengen nih? nggak? Apa nih? Duit, Oh. Kamu harus baik sama kakak nanti tak kasih. Oh iya harus itu. Iya kan Masda? Soalnya gue mau ke Gunung Kidul sangunya harus banyak. Iya, Oh, nanti iya. kamu masuk kamar mandi berapa kali peng 2.000 kan? Sengaja aku ngempet. Iya nanti aku kasih ya. Golek wong tuh Ya. nganggo pempes kok piye. Iya. Ini kan dalang dari Gunung Kidul. Gunung Kidul Yes. meliput. Saya mau tes Tes. J. tamu dari Gunung Kidul ono ora coba. Oh penonton. coba tak Coba belum. sampean Patosi, Gunung Kidul. patosi. Halo Des. Gas, oh des. Neng Gunung Kidul kan Des gitu akrabe. Ya ora Nek ngono. di Des, he ngono berarti ini akeh. Lagi mau sing he akeh kok. Berarti Gunung Kidul kabeh iki. Lah iya. Berarti apa nek Gunung Kidul wangune apa bilange? Yo, piye nek logat Gunung Kidul kan beda karo logat. Kawe jangan basung. Ngono kuwi lho. Ngono ya. Iya dadi Z. Basung. Sinden-sindene azu kabeh. Oh bener kuwi logat Gunung Kidul. Jare ye dadi Z. Heeh. Nek Gunung Kidul ki iya dadi Z, muni Iya toh? bayem dadi bazem. Bazem saya bazem. Muni bayung dadi bazung. Bazung. Nek muni ayu cantik. Cantik kok diganti. Cantik. Napa mati to piye? Nek ro aku ra gelem gatuk. Milih nyanyi. Yo. Nggih, ini satu permintaan sebelum nanti dilanjutkan acara nggih. Nggih. Nyuwun gunging panjenenganipun Bapak Rama Eka Bilowo setunggal, Nggih. Pak Wahyudi setunggal ing ngemban dawuh, Mbah Suryo Mulyono dan satunya Pak Tris Gondrong. Kula namung ngemban dawuh lagune gendinge Walang Kik-kik. Walang kekek. Walang Walang kekek. Walang kekek niku. Piye? Walang kekek. Iki nek wong lambelu lek ngomong walang kik-kik. Kekek. Nah, Kekek. coba walang Kabeh kekek. ngerti kekek ra kekek. Heeh, walang Kekek. kik-kik. Iya walang kekek. Monggo Mbah Suryo katuran iki dawuh saking Rama Eka Bilowo Pabinya. Minggah nggih. Pak Tris Gondrong. Yang nyanyi Bu Wainten aku ajak ke sini. Iya, boleh ya? nah. Pak Dalang ini sesuai janjiku. Buat Pak Dalang monggo nanti dibagi Ayo sama teman-teman. Mira, Oh J. Mbak Mira, Mbak Reno monggo. Ayo. Oke. Kene Nduk. Iki sindene sing ayu dhewe loro iki. Sing loro ber padang, sing tuwek-tuwek iki. Tak golekno duit kowe iki. Ya, engko dibagi karo kanca-kanca. Ah, wis. Makasih ya. Monggo. Sama Bu Wainten, ayo Bu Wainten. Walang giek-giek. Monggo Bude. Mbak Suryo mana Mbak Suryo? Halo sama Bu Bude. Niki dawuh niki. Ya. Suryo Mulyono. Walang Kik-kik. Oh,
yung kaya nambahi wangun kasarayun ser kuning ora pokal hatiku dadi kuping mesana Nggih, matur nuwun. Ya, serampat. Ketrucut ya. Sawer 300.000. Anu podang kuning, gubuk asmara terus podang kuning. Oh, nggih. Niki Bapak ajeng bawa caping gunung sios mboten? Nggih. Oh, nggih. Monggo. Monggo. Pak Marlan. Pak Marlan. Ki tangga dhewe. Iya. Padha gunung kidule. Heeh, pilang niku nek kula rak anu katongan. Oh. Perebutan. Kula katongan. Iya, Kula njuruk katongan. legi meniku pilang. Ping cerak tunggal bangsa kula alih Pak Marlan niku. Nggih, salam-salam kangge ikat keluarga Gunung Kidul. Nggih. Yang ada di sini mana? Wah, banyak tenan. kata Luar saya. biasa. Akeh tenan ya, Ya Pak. banyak, Ah. nggih seneng. Ya. Ora suwe-suwe? Nggih, Caping Heeh. gunung. apale Ayo. jalange karo Mas Marlan. Iya, Mbak Wainten ora apal. Mbak Wainten niku gayengke melu gayengke. Wenten. Wainten to Tyson. Bude Wainten. Saben bengi Jengglengke mboten. Bola iki gawean mulot bolot. Karo gandewo. Mosok cewek sing jenggleng ya wangun lanang no. Jenggleng e. Jenggleng ora jenggleng. Iki piye kok aku digawa-gawa? Maksudnya apa? nyawang gona nah entuk kowe mau Mumbule mung sithik. Jenglengan Kurang apa dhuwur niku, nggih. Pak De? kurang dhuwur Kurang dhuwur. Heeh. Kurang Yo, dhuwur. Pak bolot. Niki Aku Pak De rene. sing namine. yen Iki bolot, iki majang Oh, Pak Daniel. mung karo janor agone Alah ngono wae lho. Kurang diantar, Pak. Ora masuk. Pak De. Sik. Hen, kowe ngono wis ra mempan. Saiki sing cilik. Coba nek sing Sing cilik ngono. Kowe sik jileng apa kluthuk?
Kowe sik jeleng to, aku sing bawa. Kembang wae weton. Guna Saya ora dadi. Halo kok mboten digenjleng to? Digenjleng. Aku wis siap siap. Jengleng. Milih sendi. Capitan. Iki. Oh, bude. Ayo, Bu. Iki Ayo. jagoku pokoke. Yo, sapi tang. Iki ora siap. Kena blahno tapi penak isian. Ora siap, ora siap. Yo, Pas pas dira jengglengane. Wah, sak pola-polamu kena nek kuwi ngono. Pacitan sapi Kok tuman. lah kok malah masak mah. Liane do kangelan kono malah masang. Masang kit mau be malah ora tepat aku keprimen sih. Kowe ngerti? Apa? Ari diane ngomong ambak, ora ombo. Amba Sesuai asli. nggih. Rikasekan di Kak. Ngapak. Asline Heeh. Banjarnegara Gilar-Gilar. Banjarnegara Banjarnegara gila-gila. gila. Ki luar biasa nggih Mas Agus iki Pak Eko yo nyawijeki antarane mau wis lengser Wonosobo. Lengser Wonosobo, Reyok Ponorogo, Lengger. Lengger Wonosobo. Lengger Banyumasan. Leser kan awan. Saiki wis ora ono dadi Lengger Wonosobo. Aku pengen sing bawa anakku wedok. Oke. Capitan. Pacitan wis. Hah? Patak. Heeh, ya. Panas udan. Panas udan aleng-aleng. Niki di versi medunten mboten napa-napa. Engki sing ngocak ring Madura mbeun. Nah, ngajak iki arep di versi Madura kuwi. Nah, aku yo iso ngomong Duro, Lik. Dik. Pripun? Kan nak dimah, Ban. Hah? Nah, Napa niku? Lah artine napa Pak Eh, De? kowe iki sik cilik ya pinter golek dhuwit ngono lho Mas. Lah, nggih kula. Enggak. Nih, Bandem kan kau, mbek ngocak ring Madura katanya Mas Yudi. Nasudan lingaling, yo. Panas udan aleng-aleng sayang. Wah, apa Aduh, suara? Aduh kanak. Duh. Sayang anake. Nah iya do nak anak sing ngocak ring Madura nak anak. Nggih. Ki lanjut Ci. Yo. Japing Sik, Nggih. iki jarene Mbah Eko aku nyumplek sithik. Napa? Sini. Napa? Korat niki? karit gorengane kopi cikare kapit dikeret macan. Nek modele sinden campur sari saiki yen dijiwit jerit yen disenggol mapan. Pak De kadosin jenengan mantan ketoprakan, Bang. Mantan ketoprakan. Iku karo Cak Yudi ki lho drogan ki lho. Walah. Iki sing ngajari. Oh, lo drog ya? Heeh. Neng iki tak terus nang sithik tak ya, Nduk ya. Nggih. Ya.
Ponorogo akeh reyoke mbahe kopi lowo pancen oye. Sing ngidung sing ngendang. Ya, Wis. ora sida iki. Ora sida nek diterusne kono sing penak, aku sing nyonyor, mikir dadak iki. Ya wis. Iki susah. Ayo terus Nando. Natian wadon sarwi Loro suling kumandang suarane balik ulon setian nekelakon setian nekelakon tuh Yeah!